jabatan dhisik. Ya, Sugeng Riantin, Mas. Jeneng ukel tebah bumi kok ping 50. Bibit iki kakean tadarus. Dadi wangsalane ilang kabeh. Mau gumun. Sabetan ping 3. Dan ping 3 mlangkah maju ping 3. Allah. Sabetan neh. Roh wis diabet menjiwai ngene iki. Suwi ra kibran ngono kuwi. Napa ambekan sing Mbak? Ditata dhisik ambekane. Diaringke napase dhisik. Alon-alon waton kelakon. Gliak-gliak watan iki candak. Cocok, Mas. Gremet-gremet watone slamet. Ambekane wis Senin Kemis ngene. Bolak-balik tebah. Dadi umur ki saya tuwa. Lah nggih. Nek apa-apa ki sarwa suda. Pak, tenaga wis suda. Suda kabeh. Paningal ya mesti rodok blering. Ingeti sinden ayu wis ora. Blering-blering ngono ya. Blereng kabeh. Blereng. Lah ya. Alah, sumpah yakin. Wis rodok blereng-blereng ya. Bereng-bereng ngene iki sapa iki? Sing ora lali ya sitak iki. Heeh.
Ya siji kuwi karo duit. Iki bareng awake lemu kaya gajah duduk. Wis sitok iki. Pangrungu ya mesti suda Mas ya. Saestu, Mak. Pangrungu wis suda. Saestu niku. Anu digugah bojo pakmu subuh niku krungune imbuh. Subuh pakmu imbuh. Bolak-balik kok imbuh ae. Ngaturaken wilujeng dawuh. Alhamdulillah Mas Endun dalu niki jenengan kalih kula sinampiran kapercayan kalian warga masyarakat Desa Tegalombo. Mboten sowan malih. Nggih, alhamdulillah. Mugi-mugi mboten malih nggih. Alhamdulillah ora ana walehe. Lah nggih. Nyawang daburan sesentun. Nggih. Anti ajat seperti biasanya. Niki tasakuran bersih desa dari semua warga masyarakat Tegalombo. Resik desa. Dadi apa-apane desa iki didoli kabeh. Ya ora ngono. Dadi resik, dadi diresiki kabeh. Ora didol mosok digadekke. Maksud iki napa niku resik niku ngresiki jiwa raga. Mugi-mugi sabibaripun bersih desa Tegalombo tansah kuncara hanjaying. Warga masyarakat Desa Tegalombo bisa sing maune apa ki nandang gerah, nandang mari. Ayem tentrem guyub. Ayem tentrem. Sing penting kerukunan ya, Mak. Sing penting kerukunan. Tetep dijaga. Ora beda bengi iki Mas Dun. Bengi iki tanpa ana kerukunane warga masyarakat ora bakal bisa ngenake tasakuran. Leres. Tanpa ada kerukunan tidak akan tergelar wujuding ringgit pacucal. Mula ning endi wae kerukunan ki baku. Leres, Mak. Dimulai dari keluarga saja. Nek rumah tanggane geger tetep ora enak. Ora penak. Arep mangan ki nek di apa gegere rasane asin kabueh kecut kabeh. Nyuwang bojone wayu malih burek ra karo. Piye didasari kanthi pegel kok. Wae nyapa-nyapa ora penak. Sarwa ora penak. Tambah rezekinipun. Sing rung temu jodhone muga-muga nang temu jodhone. Rondo entuk dudo. Rawan entuk Joko. Pokoke rondo entuk Joko ya ora apa-apa. Sing penting tetep rukun. Untuk kedepannya Tegalombo semakin maju. Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Lumebare kato dumateng Kadang Wira Pradangga. Tanggapane laris lancar. Amin. Terus Waranggana ya ngono. Tanggapane ya luwaris. Sing cilik tambah lemu, sing lemu sansaya aja tonggo dikira ngenes. Sansaya tambah lemu ngoten. Pokoke bengi iki dasare ana ing apa ki Hari Raya Idul Fitri. Nggih, Mak Cange. Mbok bilih salaminipun kula srawung wonten dhateng panjenengan wonten lepatipun ing dinten dalu menika panjenengan kula ngapura Mak Cange. Nggih. Piye ta? Lagi pranggih kata-katane ngoten iki. Iya bener. Lah nggih, babile wonten lepat kula dumateng panjenengan ing dalem menika panjenengan kula ngapura. Setunggal muga setunggal satu-satu. Oke, Pak Bro. Kosong-kosong. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Engko nomor rekeningmu kirimne aku. Kapakne kuwi? Rekening listrik tak transfer. Oke? Rekening listrik. Saiki mu sangulung gak zaman lewat rekening listrik. Apa rekening banyu. Nggih, wonten dawuh Mas. Iki sing bagus silaturahmine dijaga ya. Silaturahmine dari semua warga ya awake dhewe barang iki silaturahmi iki penting. Nggih to. Nggih to. Ya. Mas Endun. Siap. Dalu niki ana nawala akeh banget sing durung disembadani. Mara coba nyuwun podang kuning Mas Dalang kagem Mbah Lurah Mantan. Bapak Purwanto saking warga masyarakat Tegalombo. Weh iki nyuwun podang kuning dipun pisungsungaken kagem punden kula Mbah Mantan Purwanto. Nah iki piyayine lenggah ana ngarep. Alhamdulillah. Semoga tetap sehat. Sehat selalu. Sesarengan serat menika mugi katur dumateng Mas Dalang saking kula Mbah Suyatin dukun pijet nggih. Mbah Suyatin dukun pijet
Nggih, Lor Pasar. Oh iya. Kula nandang sakit sakmenika alhamdulillah sampun saged mlampah. Alhamdulillah. Kondange kula ngerti niku Mbah Yatin. Nyapa kuwi? Iya, niku nang mijeti karo didilat. Kok iso karo didilat? Niku didilat? lara mumet no didilat sirahe seret 5 menit mumet ilang. Lah, kuwi mandi ya jaba mantrane. Tangan niku umpama linu, didilat tangane seret 5 menit linune ilang. Kalau mben niku kula nggih mriku lara anyang-anyangen. Lah niku nggih Agus engko amu ki Agus. nek pas anyang-anyangen iki ora didilat to. Dituthuk. Malah dituthuk. Oh ya anyang-anyangen ora. Gawane penting. Dukun ya. Kenek sawape Mbah Yatin aku iso mareni. Mbah Suyatin dukun pijet Lor Pasar. Alhamdulillah anggenipun nandang sakit samenika sampun lampah. Nggih. Dalu menika kula nyuwun gending utami langgam Mas Dalang. Nggih. Nggih menika mari kangen. Nggih mekaten ingkang saged kula aturaken matur suwun. Nggih mari kangen. Ya, mari kangen diaturke. Kadang-kadang Seniwati tampil ke depan semua, ayo. Oke. Sebagai mataraman, yuk. Diutari ke sini, diutari ke sini. Lain daripada yang lain, Mas Undon. Tampil dengan bidadari yang cantik-cantik, yang kecil mungil. New Madiolanas. Yang gemoy. Aja lemu ya Mas. Gemoy, oke. Si gemoy dari Jambon juga. Mau coba candranen Mas Undon. Candranen. Ayo, candranen iso nyondro apa ora? Iki cara buahe buah apa? Kilen ya Mbak menika umpama buahno maskot dari Kota Magetan. Jeruk pamelu. Kuwi jeruk apa? Jeruk pamelu. Magetan ki ning jeruke ya? Enek jeruke, ono jeruk pamelu niku. Apa sing cilik-cilik ae? Lah ora sepira gedine ning jerone abuan. Nek dicokot duduhe moncrot maksud. Etane niku maskot dari Kota Ngebel. Apa kuwi? Duren. Jabone ringi-ringi nek omong landhep ning nek jero dikelomoti sak wayah-wayah enak. Ponggene merengkel gowedi Mbak Jane. Aduh. Buah duren saka Ngebel. Iya. Nek duwe niki cocok karo piyayine. Apa kuwi? Nangka. Kok iso nangka? Wedi dawa isine akeh merwiyel. Nangka dasare nangka blodro. Nangka saka Ngebel. Nangka saka Ngebel nangka blodro nika urung sampai dibacok wis ndledek dhewe. Digoreng enak lho kae. Ah, sawaya-waya digoreng enak. Kaya adem niki nek dicokot semak kriuk-kriuk. Penting kan akeh sing golek. Akeh enak. Nek Mbak Yuni niki umpama buahno buah pepaya. Kates. Kates. Kates apa kuwi? Kates sing rada mengkel dadi rada atos-atos piye? Kates jinggo. Kates jinggo. Nah, nek iki buahno buah salak. Sapa kuwi? Duan sapa iki? Utari. Betek Utari. Buah salak. Kok salak iki lho? Jabone ringi-ringi coklat, jerone sepet. Yo ora to. Umpama jeromu legi mesti kok enene aku. Sarene sepet kok enene bojomu to. Wong ki lek ora deling ngono kuwi lho. Lah nyapa to nyatane yo ngono. Kene nangka iso kono salak iki lho. Ora masalah to. Sing penting wong sing nyondroke aku lho. Nek buke kaya apa? Sing rasane aku kok nyapa. Loro iki to. Iki umpamane Pak jamu ki lek sing biasa ae nek ngomong. tak duduhi. Gedang. Gedang kluthuk. Kok iso gedang kluthuk ya? Iki arep disugokne ora enak, ora disugokke ra enak, wisine akeh ra mau. Masa botol. Nggih pakan manuk lho kuwi. Mukel isi terus kok. Makane bengi ra patek disugokne ning kene pentol. Tari, aja kok bokongi lho ya. Ora, Mas. Nggih Mas Sangi. Nggih.
minangkani dawuh dhisik Mas Sendun. Siap. Niki saking ketua panitia nyuwun perahu layar. Perahu layar, oke? Saking Pak Ahmad Senun. Ya. Ya, perahu layar. Ya, kadang-kadang New Matio Laras berpacu dalam melodi musik. Yo. Tetap berdiri. Sisan gawe Mas Ndun? Ngoten nggih. Minangkani dawuh saking Mbah Sunyatin dukun pijet. Mari kangen. Mari kangen. Ya. Minangkani dawuh wis disembadani. Sembadan macam saking ya. Suya.